Dia ini ditutupi dah. Ora ketok kok. Dia. Lihat perut. Balik kameranya balik. Pas syuting. Ojo lele kok. Ayo. Oke, assalamualaikum guys. Kita dulu ya. Ini Jadi, awal mulai. Assalamualaikum sih gak iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbagi di channel itu Pak Warak Pasawa. Halo pemirsa semuanya. Jadi hari ini itu kan Steam nggak ada. Tim Sriwikutil itu Tim Sriwikutil itu kan gawe masakan. Membuat masakan. Iya, membuat masakan ya. Dan jadi masih ada ini dan disuruh Mbak Endah itu dibawa semuanya. Tapi karena kita dandang dan nggak tahu, ya udah. Padahal kita udah dikandani. Oh, berarti ini kue. Oh enggak, Ada apa? terus dikandani. Oh, enggak. Ya wes berarti. Orang rungokno. Ini kan rungokno. Ya, iki ya poban ya. Terus akhirnya kari dikawin. Gak pagawas kene. Tak kripno. Oh, kok on go kabeh sing nyekel kamera muni ngono. Oh, lah aku ra ono. Apa kok krungu blas beda omongan? Apa kupingin ini kopok ya? Apa wongnya pas gremeng ini ramang ya? Iya paling. Nah, terus mari ngono kene sih wah. Kan ya Habib. Enggak tahu. Iki diterno. Jadi ini di grabno guys, ya iki kok isinya seperti ini, kalau nasi rice bowl ngono kuwi. Nah, terus iki jarine Ibu Yuni dikon ngasih satu, ambek kon dikai iki ditumbasno martabak. Nah, Ini foto kabeh. padha kabeh. Terus Mbak Indah enek kata-katane ngene, nek Ibu warak ya ben mangan kue gak apa-apa, ngomong ngono. Beda. Itu, Pak. Apa? Iya, berarti anak Iki apa? Teriyaki podo kuwi. Manane beda ndak? Sakarep mbok ora. Wes ayo wah. Sendi. Ayo siji, kena bude. Banget. Ayo mbak iki lho bude kono maksik. Iya. Yang tertua dulu. Kita kan muda. Iki lho. Emang diterno dulu terus dipoto. Mbak, tak foto dulu ya buat dokumen apa buat bukti. Ya, Mas. Ngono kuwi, Mas. Ini mata. Masih ya? Cuma udah ada foto. Ah. Makanya garing ngilatku ya. Nanti. Makin. Tapanan ya. Iya ndak. Nggak boleh. Ya Allah ndak kok ndak kan yo disoteng ndak kebutuhan dokumentasi. Awas deh, aku nggak ngetok. Bagus dulu. Loh, bisa guys. Bude. Kurang dari Mbak Endah. Mbok entuk sego ambek martabak. Gelem gak? Entuk sego ambek martabak, mboknya gelem gak? Rice ball. Ya maksudnya iki diparingi Mbak Indah, mboknya mau. Ya wis berarti satu berdua ambek internet ya. Rice boleh. Martabake dikek piring no, Mah. Ayo. Iya iki aku nyoting. Ora usah mbok ora usah ketok. Internet ae. Ayo Inten. Ayo. Cukup piring. Tapi aku udah mau apa ini? Apa ini? Udah, ini bagi. Udah gak sih, Wak? Aku tak ajak omong. Piring ki aku lak biasa ning kono ya. Aku ki belum terbiasa. Aku tak biasa. Ini apa? Cik rapi mentus cunciran. Nah, belum macet ya? Ini namanya apa? Martabak. Martabak. Tolong dong kamar mandi ditutup. Ini adalah masakan Bu Yuni tadi pagi. Rice ball, doyan.
Dijajal. Jangan dicicil. Iku mau nasi ya, Mbak. Ayam. Dijajal dulu, aja ngomong gak tuh ya. Ambek ibu. Ya kuwi telu-telu Gini, salsa. Loh. Ini Gak apa-apa, ya Allah. Ya, oke. Kan nuruti pemirsa stres. Internet kuwi mang nganggo khasiat ya, guys. Ya seneng piring ya. Wah. Seperti ya, nggak apa-apa ya. Tolak. Ketut. Angel mana ya. Ya, bos. Iki aku. Iya, Mbak Ibu. Ini ya. Wes 3 ya iki per ngene ane kan ngapus 2. Iki wawa iki. Iya. Menurut pokok man ku internet Mbak Ibu 6 kono sing grup Raya ya 6 ya. Oke. Ya saya mulai. Saya mulai. Ya colok yo. Colok grup Ibu Dewa ketewe nama. Jaluk kerupuk. Ya. Jangan ada kerupuk guys. Malam-malam kita harus mengisi daya dulu. Yuk. Begini. Tak kunci neneh lawange. Bengi-bengi diteri panganan. Ayo, alhamdulillah. Aku mau nonton. Oh. Wes. Jadi di sini ini guys ya. Ini adalah chicken bopo gak roh. Terus iki sini iki ayam suwir iki. Jadi ada tomat, nek timun, terus ada ayam suwir. Klentuk. Wah, nak turun di kamar. Terus mari ngono enek daun selada nih. Kayak gini. Terus di sebelah sini ini ada tomat, timun. Terus iki enek apa iki? Iki ngene iki lah yo, ngene iki. Terus iki enek ayame. Ini ayam teriyaki, yuk guys. Aku juga tahu guys ayam apa ini namanya. Dek, sawah. Udah bolehkah itu piringku pakai? Mau dipakai semak ya? Masalah tadi. Kita tumpahkan saja di sini ya. Dua-duanya dek. Dua-duanya. Biar kita tahu kalau ini ada nasinya seperti itu. Oh dek, salsa bila aku mau kudulang pakai apa? Ini yang chicken apa ini sama-sama chicken ya. Adek mau yang mana? No. Yang ini. Itu rasa chicken-chickenan ngene. Kitchen aja tadi Chicken and flour and chicken and sweet. Dulang ya. Iki suwidik lho aku nek dulang lho delok. Ora kayak Bunda Nem. Bismillah emang. Mama ya mama. Dulang aku ya. Ya Allah. Mbok kayak greget deh. Ya wes ndak aku. Jadi memang dhewe ndak kok. Dia. Kok mbok paksa? Aku dipaksa guys, hujat saja. Siapa? Bunda Dewi Sumi. Ini tuh ayam suwir pakai kemangai. Mangi. Kemangai. Kemangai. Manjai. Ayam suwir pakai kemangai. Anjay gurinjay makan bajai. Enak anjay. Nyam. Enak. Apa ini? Enak. Kecap. Iwak lele. Iwak banyak. Terima kasih banyak Mbak Indah. Terima kasih Bengi-bengi. Bunda. Bengi-bengi dikirimi
Asupan gizi. asupan gizi. Tapi King mesti salah aja. Mesti kene kok salah. Salah apa nih? Bengi-bengi awak aku udah gede mangan. Wah, sekarang wis. Mesti itu salah. Salah ya wis salah. Kemana? Piye nyanyane? Wong salah. Ora gelem mangan kabel. Warung. Oh, bocah omongan no? Wah aku ya anake wah. Apa? Diguyur pakai dia. Santai ya. Lesu. Nang mau aku laporan mbak apa mbak bunda. Ayo kelompokkan tenagamu. Ayo laporan. Tadi udah jadwal makanku hari ini. Rungokno dah. Kok no ojo kresek-kresek sik Sing rungokno ki kuping. mengganggu suara. Tapi kan suara disalurkan dengan angin. Tetapi kan ganggu habis kresek-kresek. Tak ceritani yo kayaknya bayune. Ngombe. Alangkah baik pengen ngombe sih daripada gue timplok. Karena aku tahu bunda. Ya utanan aku ngelah. Karena bunda nek kayak nek timplok kowe. Didadekno banyu ngombe putih. Diremet. Udah kowe enak kayak tribun. Ternyata ngarep omah ngene iki wadem guys, sampe usah nggo kipas. Sudah semilir angin ratri. Daden tenan duwe omah sing ra berisik. Nek wis do turu tapi Bekasmu. Iya bener. Iya bener yo. itu apa ya? Kan ada yang kotoran. Iya, iki luwung dah aku kelemangan setengah iki aku sluwung yo. Tak ceritani yo. Ayo ceritakan. Ceritani. Ayo napas dulu. Napas. Mas dalam jalan keluarkan lewat belakang. Dud. Aku iki biyen tak kira gak masuk punggung. Lho punggung nek saluran udara piye? Terus ayo. Ayo, Bunda, isuk mang yo. Bunda, masak mie ambek bakso yo. Iki wis double karbohidrate. Jam 09.00, iku kan jam 6 yo, jam 6. Jam 09.00. EBG wis entek resik kuwi. Sego, tahu, apa jenenge? Bakso ngono kuwi terus ambek sayur kan. Kudu enek gizi, enek lesu, anu sayur. Sama maneh. Wes resik yo kuwi yo. Terus nah, setengah 11 aku mulai sekolah. Sembarang kalir tak pangan. Enek roti. Kayak iki yo. Enek roti, enek apa jenenge jangan lapus siem tak pangan yo saka Mbak Weni. Terus lanjut yo. Lanjut iki kepapat iki mang dijak Mbak Lepa. Dijak Mbak Lepa nyetik yo jam 3 nek gak jam 2 no. Nyetik kuwi wis enek tepunge, wis enek ayame, wis warak, wis Double, enek Zan. kentange. Double pun sapa? Ya double jajal Pak. Double. Untuk orang double. Terus wis yo, wis warak kuwi yo. Ijek neh aku gawe puding iki mang yo. Terus ijek neh iki. Iki Bayangno ae. Ayah muni normale wong yo ping 4, aku ping 6 dah. Ora iki wetengku wis berduduk ning kene. Iso. Gak iwa. Ora iwa. Normal makani pagi, siang, sore iwa. Tapi kowe kan mangan dhewe, mama roti mangan apa gak tak bilang. Sembarang kalir kita pangan. Lah ya kan kowe mangan dhewe. Iya. Kari. Aku tangi turu mangan jam 1. Mangan mie goreng sing wis jebok apa gak jebobok sih. Kan Wis kotak. Wis kotak tak mangan. Soalnya aku tangi turu ki koyo wetengku bergejolak lagi. Kebadiku kayak goyan mangan, Pak. Berarti kan kowe dhewe ya ora aku. Oke nek ngomong ngene, Bundang keimangan aku terus lho. Aku lho gak mangan kowe sing golek dhewe. Gak lesu guys, tapi kene iki pengen ganyem. Sesuk tanduran tak ganyemi. Ya berarti kan mereka berarti membutuhkan asupan. Kan tuh, orang mendek. Kan yang muring-muring. Aku. Kok iso? Nambah deh sak senti. Ya gak apa-apa, tapi kayaknya cik masa pertumbuhan. Sing kleru mangan sampai ping 6 iki aku mbek bunda. Kayak aku tapi mangan iso. Wis toh. Wong lemu.
wong lemu ning matane wong kuwi mangane ping 50. Nek mangan munjung ngono Tapi kuwi. tenan Pak, aku ki makan ngene to setan bombah mang to. Heeh. Pengkut mangan, dia mangan tapi dia mangan mang to. Bombah kan Mbak Ina muni engko tak kei rice bowl ngono ayo. Jadi bayanganku mangan rice bowl wae ngono ayo. Terus jadi tak empet, pokoknya lusu-lusu tak empet, aku meneng ae. Sampai iki. Iki jam piro? Ternyata Jam piro iki? jam 09.00. Jam 09.00. Kurang piro? Aku mau diet itu. Kurang 7. Masuk aja. Nyoba ya bisa ngorok perasaan aku jajan aku soalnya itu percobaannya kok nih harus tanggungnya aku aja tanggungnya aku kok Langsung bawa. eh Kalau buat apa? aku kan aku tuh kan aku gak roh nih ini kan roh sampean udah nggak ya Kuwi iki adalah pendingin otak. Wah, jajan gue ya jadi. Jajan gue. Oh, Betul. kasih rugi apa iki? bekas dirongku Kan mau Gue dia ini sempet hilang nih. Kira kolu ya bunda. aku juga kan gitu aku bapak turu tak manu tak turu hilang Pak, udah sampai rokok hilang ya pak. Yang ini bau tahu. memang orang ya. Masa bisa ngomong ini? Masa kelebune ngirung pak? golek iba ya Pak. Pak, masa kelebune ngirung? Tapi tero polam turun. Aku ngono. Tapi biar rasane anyep. gak piye rasanya mek ganjel ngono tapi aku jadi Cek iso iki. Kok sapi gak sih, Wak? anaknya salah Kok enak banget tuh. Ih, kena umbele. Ih, domba dah. Domba. Orang boleh iki. Iki ki encen ning hidung kuwi enek cairan. Kecilnya umbel. Tak tunjukin kok. Wis tau percaya gak percaya ya. Iki kan ning hidung kan enek bulu-bulu. Iki untuk menyaring udara ya. Nah, udara itu kan menghasilkan upil. Nah, ketika upil dikeluarkan, ada cairan yang keluar dari kulit. Wes guys kok wes terima kasih. Selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.